Pikirane Intan goreh, atine ora jenak. Sedelo ngadeg banjur bali lungguh. Wulawali nyawang Esa, anak ewadon sing awake lagi adem panas. Wis telung dino tensine dhuwur. Bareng sore iki panase mudun. Intan malah sumelang. Kuatir yen anake kena demam berdarah. Mula bocah kelas 3 SD kuwi enggal digawa menyang klinik. Intan mudun saka becak motor duwe epak kholik. Lengganane kidul omah. Gegancangan ngudunake Esa banjur golek papan lungguh sing rada pernah. Kabeh palungguhan kebak. Pasien sing antri jebul akeh banget. Kudu nunggu diundang manut nomor antrian. Pancen klinike dokter jijin iki kawentar. Akeh sing jodho berobat ana kono. Ora mung warga sakupenge mbabat wae. Nanging nganti tekan daerah sakiwa tengene. Sinambi ngenteni gilirane nomor antrian, Intan mapanake anake wadon ing ruang tunggu poncot kulon. Rada dhewe. Wolawali Esa sing lentrih kuwi disawang lan dielus. Mripate kaca-kaca. Tangane asring sawean ngulapi eluh ing pipine. Panyawange ngelangut. Praupane suntrut. Nelongso ngempet rasa sedih. Tanpa kanca rawang dheweke ngadepi panandange urip. Pengangene mabur marang kedadian 3 taun kepungkur. Dina-dina kebak pacuban urip ngrerujit. Keputusan bubraing tembayatan sing digetuni. Kedhuwung barang wis kadung. Bali somae ketrajang prahara nalika Esa lagi umur 5 taun. Gonjang-ganjing perkara Johan. Umiyek rerasan miring ing papan nyambut gawene sing lanang. Johan lagi kena godane wanita. Salah sijine karyawan kantor. Nanging malah dheweke sing dituding selingkuh karo wong lanang liya. Atine remuk. Dina-dina rumah tangga isine mung padudon. Padha dene emosi. Tanpa linambaran weninging pikir. Nganti wusanane njupuk putusan pungkasan sing paling pahit. Pegatan. Aku ora trimo. Genah sing laku sedeng kuwi jenengan dhewe. Kok malah aku sing didakwa selingkuh. Tembunge Intan nalika bali omahe wiwit panas. Padha wae to, Bu. Aku ora rumangsa laku serong. Nanging saben dina mbok tarap kudu nglakoni kaluputanku. Apa ngono kuwi jenenge kowe ora golek menangi dhewe? Loh, rasan-rasan kae dudu aku sing miwiti. Ning kanca-kanca kantor jenengan dhewe sing buka gosip. Diomong alur ngidul nganti kupingku krasa panas. Aku wirang, Pak. Suarane nyente. Mripate katon abang ngampet kanepson lan wetune eluh. Kudune rasa ditanggapi. Diteles dhisik bener lan orane. Aja mung krungu wong rasan-rasan njur ngamuk. Johan ngunggahi rembuk disambi mbukai berkas laporan ing dhuwur meja. Sing lerwati ora siji loro, Pak.
Kanca jenengan sak kantor kae meh komplit oleh rasan-rasan. Malah ono sing sumpah-sumpah ngerti dhewe sampeyan selingkuh. Apa aku kudu meneng wae? Padudon saya rame. Suara santak sinartan tembung-tembung kasar diudar-udar. Rebut bener. Ora ono sing gelem ngalah. Aku ora betah manggon omah kene. Dino-dino isine mung gegeran. Ora ono gunane maneh urip kumpul sak omah. Aku wis ikhlas urip ijen. Johan menyat saka kursi. Malang kerik karo mloka mlaku. Dadane krenggosan ngampet kanepson. Kok kira aku yo krasan urip kaya ngene iki, Pak? Aku ya wis bosen. Aku ora kuat dina-dina tukar padu. Yen wis padha dene ora percaya, apane sing kudu digondeli? Aku ora kabotan bali omah iki dipungkasi. Intan emoh kalah. Orang gape marang anake wadon ing kamar lagi nangis kekejer mergo keweden. Tiba kebenaran. Ayo cepet dirampung ngangke perkara iki. Ben enggal sidang pegatan. Terserah, Pak. Sing penting Esa melu aku, Pak. Karepmu. Vanessa. Lamunane Intan jugar nalika keprungu jenenge anake diceluk. Anake wadon dituntun. Setengah dibopong krono kahanane lemes. Gegancangan mlebu ruang periksa. Antuk katerangan saka dokter jijin yen anake kena demam berdarah. Nanging isih kudu dicek ing laboratorium. Intan kaya dilolosi otot bebayune. Asile laboratorium nuduhake Esa positif demam berdarah. Trombosite mudun. Tangan lan sikile anyep. Ketambahan muntah lan wetenge lara. Sirae uga ngelu. Nalika Esa mimisen, atine Intan tansaya kebat-kebit. Atas pamrayogane dokter, dina iku uga Esa kudu enggal digawa menyang rumah sakit. Diop 6 karben enggal antuk pengobatan kanthi kualitas apik. Intan ora suwala. Ing kamar Muzdalifah nomor 9, Intan setya nunggoni anake sing lemes tanpa daya. Dilus-lus kanthi mripat kaca-kaca. Luwe asring dilewer ing pipi. Nadyan pupure ilang kena loh, nanging ora ngilangi praupane sing ayu. Bedane yen sadurunge pisahan uripe kebak kabagian, saiki dina-dinane kagubel pengangen ngelangut sing reridu ati. Pranyata urip dadi randha kuwi abot sanggane. Luweh-luweh kudu ngupaya rejeki kanggo kabutuhan saben dinane. Wong tuane wis akon supaya enggal golek gantine Johan. Nanging Intan jinjo trauma. Wedi yen bali somahe gagal maneh. Dheweke kepengin nglermake ati, nata wiramaning jiwa, karben ora kedurung tembe mburi. Pengangen kecandhet, saka njaba ana pawongan notok lawang, enggal gumregah ngadeg mbuka kori. Dheweke kaget. Ing ngarepe wis ngadeg wong lanang sing sasuwene iki
digosipake selingkuh karo dheweke. Sutikno, guru nunggal kecamatan. Senadyan beda sekolahan, nanging asring ketemu ing acara kelompok kerja guru. Rada suwe anggone pandeng-pandengan. Intan banjur ndingkluk. Manglung pasemone. Ora obo mlebu marang tamune. Kuwatir yen dadi pitenah. Tujune ketungko tekane guru-guru sing uga bakal besuk Esa. Intan banjur ngajak kabeh tamu mlebu kamare Esa. Klebu Sutikno. Ing jero kabeh nonton kahanane Esa sing lumah-lumah ringkih. Padha umbul donga. Muga-muga inggal waras. Genti-genten nyenggol jejibane Intan. Dheweke pancen wis limang dina ora mlebu. Lagi sesuk rancangane nedya mulang maneh. Sutikno lungguh rada nyisih. Pilih anteng. Ora melu ngombyongi rembug. Ngrasa pekewuh. Umyek gosip sing sumebar bab sesambungane karo Intan. Dadi tetimbangan dheweke ora nerambul rembug. Sutikno rumangsa luput marang Intan. Keakrapane ing forum-forum pelatihan dadi jalaran bubrahe bale somae. Nalika guru-guru mau arep pamitan, Sulastri, kepala sekolah, nggeret tangane Intan ngado. Ngomong alon semu bisik-bisik. Bu Intan, ngapunten, kalau wingi kula ketamun Pak Johan, ngendikanipun kalian kami seseken, ngabaraken kahanan jenengan lan Vanessa, lajeng titip menika, ujare karo ngulungake amplop. Intan songgo runggi arep nampani. Ngapunten Bu, monggo to Bu Intan, mesakaken Pak Johan menawi titipan menika jenengan tulak. Intan isih mandek mangu, isih durung bisa nampa pawewe wong lanang sing nate nglarani atine. Nadyan nganti dina iki dheweke ya ora duwe bukti yen Johan selingkuh. Kabeh mung buta repan. Cemburu sing luwi wates. Pengangene mlayu maneh dina-dina kawuri. Rikala rame-ramene padudon karo Johan. Atine isih krasa lara nalika didakwa selingkuh karo Sutikno. Mulih dines nganti tengah wengi. Ngopo maneh yen ora laku sedeng? Ucape Johan atos, patang taun kepungkur. Kuwi sing sepisanan dheweke disengguh ngliya dening sing lanang. Intan jomblak, ora dinyono ketampak tembung atos. Kamangka dheweke bener-bener ngemban tugas. Mangsane pelatihan kudu aweh materi tekan sore. Panggonane adoh. Tekan ngomah kewengen. Aku rak wis pamit ana tugas dadi narasumber. Mulia wengi. Lah kok aku malah disujanani selingkuh. Aja angger nyuwara. Atiku lara, Pak. Sutikno kae sapa? Genah kanca instruktur kurikulum.
kerep bareng menehi materi workshop ing pelatihan kanggo guru-guru. Jenengan sujono aku selingkuh karo kanca nunggal profesi kae. Johan ora enggal wangsulan. Isih golek pawadan kanggo mbledhik sing wadon. Lakar akhir-akhir iki dheweke krungu gosip bab sesambungane Intan karo Sutikno. Apa aku medhot wae dadi instruktur? Trimo ngadep murid sekolahan wae karep ben ora mrono mrene. Kandhane Intan sawise sawetara meneng-menengan. Luwih becik ngono. Karep ben Vanessa ono sing ngopeni. Pancen sakploke padha sibuke urusan omah rada klendran. Intan sibuk nekani maneka pelatihan dadi narasumber ing sawetara panggonan. Menehi sesulang ngenani kurikulum anyar. Anake dipasrahake Mbok Nah tangga sebelah. Mulih wis kari kesele. Ora kober ngramut sing lanang kaya adat sabene. Malih gampang nesu tanpa alasan gumathok. Ora beda karo Johan. Pakaryan ing kantore uga tumpuk undung. Minangka kepala kantor cabang, ayane sangsaya akeh. Wektune ngaso kurang. Ngumpul anak bojo uga malih arang-arang. Teko ngomah wis ora duwe daya. Ketambahan pikiran asring stres. Hawane kepengin muring-muring wae. Intan jondel nalika Sulastri nyaut tangane banjur ngegemake amplop kuwi. Kondo karo ngelus-elus pundake andahane kuwi. Kula mangertos Bu Intan, Pak Johan, taksih tresna dumateng panjenengan lan Esa. Kadang ros keduweng menika tiba wingking. Cobi dipun penggalih ingkang wening. Mripate bali kaca-kaca. Ana rasa edum. Ana rasa adem pindha kesiram banyu sawindu. Saka pasemone kawestara yen wewayangan bojone kuwi durung bisa dikipatake saka pengangen. Ing telenging nala isih ana rasa tresna. Senadyan egone uga isih kandel. Intan nyawang selang infuse Esa kanthi setiti. Kabeh pamrayogane dokter ditindakake. Waton anake cepet waras. Ora ana sing luwih pengaji sing diduweni kejaba Esa. Atine nyicil ayem. Kahanane Esa tansaya becik. Bengi kuwi Intan awake rada lungkrah. Krasa kurang sehat samulye mulang. Wong tuane ya simbahe Vanessa sing diprasrahi nunggu wis pamit mulih. Kari dheweke ijen nunggu ing kamar opnam. Nyoba ngungak menjaba. Rembulan kesaput mega. Dilirik Esa wis turu angler. Jam ing tembok disawang. Lagi jam 8. Nyoba nyelehake awak ing bed sisi Esa. Ora bisa ngremake mripat. Atine gedabikan. Ora sengaja mripate nyawang amplop ing dhuwur meja sing ketindian Al-Qur'an cilik. Pikirane pencolotan. Bungah susah nalika urip tembayatan karo Johan kumlebat genti-genten.
Amplop kuwi isih durung dibuka. Wong lanang Bagus sing wis menehi anak siji iku pranyata isih katon ing padoning mripat. Kadangkala ana rasa getun. Ya gene mbiyen anggone cemburu kebablasan. Ngelanggati gosip sing durung mesti benere. Tur dheweke uga ora duwe bukti sing lanang iku selingkuh. Assalamualaikum. Lamunane ambyar. Intan kaya tepung swara uluk salam kuwi. Diwangsuli alon. Dheweke menyat. Alon-alon lawang dibuka. Sapandurat Intan blangkemen. Atine kumesar. Wis luwih 3 taun ora ketemu. Bengi iku dadak teko tanpa menehi kabar sadurunge. Intan sing diundang mantuk. Banjur nyasmitani supaya mlebu. Sing diobo manut. Di sawang blegere, Johan tetep katon gagah lan Bagus. Wong loro nuju bed. Johan ngaras batu Esa. Kroso diaras, Esa melek. Bareng cetho yen sing teko bapake, banjur diruket kenceng. Ibune diundang nyedak. Intan lan Johan diruket bareng. Wong telu ambrol tangise. Larase keprungu endah. Kaya harmoni bunga susah. Langgam panguripan. Ing jaba langite abyor. Sitor semi nenuntun lakune wengi. Urip lan panguripan terus gilir gumanti.